بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بسند المتصل من الشيخ ميمون جبير والشيخ جبير دهلان إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم والإمام الغزالي. أهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ومن نظر utawi sapane wong nazara iku ningali sapa man fi malakuti samawati wal ard, ing dalem alam malakut, malakute Gusti Allah sing ana ing langit lan ana sing ing bumi. Sinyal GPS hilang. Ing kasyafa, monggo kabuka. Ingka syafa mongko kabuka. Lahu kedue man. Ingka syafa mongko kabuka. Lahu kedue man. Tahqiqan kelawan nyotokno, tegesine kelawan pertelo. Apa ni Allah Ta'ala iku dabbar ngatur al-mulka ing alam mulk wal malakut, tadbiran kelawan ngatur, layu jawizu kang orang ngeliwati al-abda ing kawula, apa rizkuhu apa rizkine abad, wa intarokal ittiroba, wa intaroka hale senaja ninggal sopo abad al ittiroba ing gunjang ganjing, fa innal ajiza mongko sedune wong kang apes anil ittirob songko gunjang ganjing iku lam yujawiz ora ngliwati wing ajiz apa rizquhu rizkine ajiz. Ama taro saiki contohnya ana to rani ngali sapa sira al janina ing janin fil batni umme weteng ibuke lama kana ing dalem nalikane ana sapa janin iku ajizan anil ittirab songko gunjang ganjing kaifa li kaya apa wasala wasola nepung sapa Allah surratahu ing wedele janin bil kelawan ibune hatta tantahya sehingga tumeka ilaihi tantahya tumeka ilaihi maring janin apa fudulatu ghidha'il apa kotorane jadi fudulatu leluweane panganane leluweane kukane yang dimaksud ini kaya lembut-lembut-lembute panganane biwa sitoti surati kelawan lantaran wet udel walam yakun lanura'an apa dhalika mengkono-mengkono tantahi ilaihi fudulati ghidha'il iku bikhilatil janin iku kelawan kelai janin thumma lamman fasola mongko nalikane pisah sopo janin pisah iku artine ya metu sangka janin metu sangka weteng
Salah tongo nguasakan sopo Allah al-hubba ing seneng wasyafaqota lan welas alal om ing atase om ibu e litakfala supaya ngopeni sopo om bihi kelawan janin. Saat podo uga ngersakno sapa om am abad utawa ora gelem sapa om ittiraran krana kapeksa minallah kang metu saka Allah taala ilaihi maring janin bima kelan perkara as'ala kang murupaken sapa Allah fi qalbiha ing dalam atine om. Ya iku apa minaril hub, ya iku panase seneng. Suma lama lam yakun mongko ing dalem nalikane ora ono lahu iku tetep kedue suma lama lam yakun mongko ing dalem nalikane ora ono lahu kedue janin apa sinun apa sinun apa untu yam dogu kang mamah sopo janin bi kelawan sin atau ama ing panganan ja'ala mengkondati eno sopo Allah rizkohu ing rizkine janin minal laban songkopoan alladhi la yahtaju kang ora butuh apa laban ilal madhi maring di mamah wali annahu lan krono stune janin li rakhawati mizajihi krono lunae utawa empuke krono empuke krono lemahe kekuatane kekuatan awake kekuatan awake janin karena ono sopo janin iku layah tamilu ora kuat al-ghidha ing panganan al-kathifa kang berat fa'adarro mongko dresakan sopo Allah lau krono janin al-labana ing poan al-latifa kang lembut fi thadil ummi ing dalam susune ibune ing dang fisolihi ing dalam nalikane pisai janin ala hasabi hajatihi ing atase miturut hajate kebutuhane janin afakana ono to mongko ono to ono po hadha opo iki adarallahu laban ana iku bihilati tifli kelawan usahane bocah cilik au bihilatil ya ora kabeh tapi Gusti Allah langsung fa idza sara mongko ing dalem nalikane dadi sapa janin bihaitsu yuafiku iku kelawan sekirane nyocoki hu ing janin apa al ghidzaul katsif apa panganan sing berat ambata mongko nyukulaken sapa Allah lahu krono janin mari krono janin asnanan ing biro-biro untu kawati akang medot-medot watawahina lan kang deplok li ajlil madhi krono arai mamah faidha kabur nalikani gede sopo janin wastakol lalan mandiri sopo janin yasara gampang no sopo Allah lahu krono janin asbab ta'alum ing biro-biro dalan dalan belajar wasuluki sabilil akhirah fa jubnuhu
mongko utawi jerai janin ba'dal bulug sause balek iku jahlun mahdun, iku bodho kang mriki. Li'annahu krono sedune kelakuan mana kosot iku ora kurang apa asbabu ma'isyati biro-biro dalan uripe atau penguripane atau rizkine janin dibuluki sebab balik janin balja dan balik tambah apa asbab fa'inau mengkostuni janin ikulam yakun ora'ono kodir kuasa alat ikhisa pingatasi ngasilakan wal'an kodkodara temen kuasa sopo janin fa'zadat mengkotambah apa kudratu kudrai janin nam yokana ono sopo al-musfiq alihi ono sopo ngang welas alihi ingatasi janin iku syakson wahidan wawutai syakson wahidiku al-um awilam wakana teranoko syafakotuhu welase syakson wahid mufri totan iku banget jidan kelawan banget fakana mongko ono sopo syakson wahid iku yaski ngekai umbinan hu ing janin wa yutai muran paring panganan fil yaw marrotan ing dalam siji ambalan au marrotin wakana nanopo itamuhu paring manganine syaksun wahid iku bita sedidillah lan nguasana Gusti Allah Ta'ala asyafakota ing walas wal hublan demen ala kolbi ngata seatini syaksun wahid fakadhalik mongkoko yang teman-teman kot salat teman-teman menguasakan sopa Allah Ta'ala asyafakota wal mawadda talan ya demen warriqah lan ya lembut warrahmah ala kulubil muslimin wa ahlil baldah kaafatan halis kabiani hatta inna kulla wahidin minhum sangking al muslimin iku idha ahassana likane rasa sapa kulo wahid bi muhtajin kelawan wong kang butuh fa'allama mongko dadi lara apa kalbuhu atine kulo wahid warqalan welas alih ngatasi muhtaj wa mba'atsarat lan tangi lau kedue kulo wahid apa da'iyat mendorong ila izalati hajatihi maringi langi hajati muhtaj fakat kana muhtamana sopo al-mushfiq alaih wong kang welas alih ngatasi janin ya bian wahidan iku siji wal'an al-mushfiqu utawi kang welas alih ngatasi janin iku alfun wa ziyadah sa tiso kabeh walakad kanuran yaktiri temen ono sopo alfun wa ziyadah la yushwikuna ora welas alih ngatasi janin liannahu krono setune alfun wa ziyadah iku ra'un ingali fi kafalatil ing dalem tanggungane wal ablan bapak waya utawi syafaq waya utawi al-um lan ab iku musyfiqun wa hiya musyfiqun khasah musyfiqun ridah wa hiya utawi al-um iku musyfiqun iku welas khasun kang khusus raina tapi fa ma ra'ahu mongko ora ningali sapa alfun wa ziyadah hu ing janin asale janin muhtajah ni kang wal butuh walau rau lamun ningali sopo alf wa ziyadah hu ing janin yatiman ing yatim lasallah tomong kongwasa akan sopo da'iyatar rahmah ing pendoro rahmah ala wahidin minal muslimin au ala jamaatin hatta yakudu singgung alap sopo jamaah wa yakfulu lan nanggung sopo jamaah ing yatim fama ru'ya ilal an mongora ditingali ilal an fi sinil khasbi ing dalam
piro-piro tahun-tahun tahun-tahun akeh panene, akeh panene subur ya, tahun-tahun subur apa sing ora tingali yatimun kot mata kang mati sapa yatim juan krana lesu ma'annahu ing dalam satan setune yatim iku ajizun ane apes ane terobi songko ubah-ubah tegese mergawe walai saran warga ketua yatim apa kafilun khasun wallahu ta'ala kafiluhu iku kafile yatim biwasitati syafaqah ngelawan lantaran welas allati khalaqan yibta'ana sopa Allah yang allati fi kulubi ibadillah falimadha mengkakakran apa yang bagi saya ayyushgila apa arah ngetungkulakan sopa uang kalbawing atini uang birizkin-rizkini uang ba'dal belung sause bareng walam yashagilan orang ketungkul sopa sapa wong-wong janin mau asale fisiba ing dalam cilik waqad kana lan temen ana sapa al-musyfiq wahidan wal musyfiku lan ana apa al-musyfiq al-ani dalam sause iku alafun biro-biro ewu naam yo kana tan syafaqatul um iku aqwal wa quwat wa khassalan wa khusus walakinna tabine syafaqatil um iku wahidatun wa syafaqati adin nas lan utai walasi jeni menungso wa inda ufat ala senajan tikal-tikal apa syafaqatu adin nas fayakhruju atau wa inda ufat ala senajan apas apa syafaqatu adin nas fayakhruju mangkometu apa min majmu'ya sa'i kumpulani syafaqah syafaq tanas apa ma perkara yufidu kang ngarepaken ngamai dewa al-gara tujuannya ya iku ora sampai kelaparan fakam min yatimin mongko utai pira-pirang min yatimin apa ni wong yatimin iu kot yasara teman-teman gampang no sopono lau kedue kam min yatim halan ing tingkah wa konte haliku ahsanu li bagus min haliman tinimbang tingkah wong lau ketiman abun wa fayan jabir mongko kan tambeli apa du'fu syafaqatil ahad apa sih walase ijen-ijeni wong akeh ditambeli bikathratil musyfiqin lawan akeh wong sing welas wa bitar kita na'om lan kelawan ninggal enak-enakan wal iktisari lan ringkes ala qadri darurah weh asalkan ora ora enak-enakan tegese ngirit ya dikai pangan wal iktisari tegese tartare itu ngeringkes ala qadri darurah ngatasi kadar kebutuhan walaqad ahsana sufu asyair haitsu qala in dalam nalikane ngucap jaro melaku apa kalamul qada penane putusane Gusti Allah bima klan perya kunu kang bakal wujud apa mak fasiyani mongko iku padha karone at-taharruku ta uba wasukunan meneng jununun mingga iku edan mingka kang metu soko siro antas saut antum mandang soko siro li rizkin krono rizki wa yurzakulan di rizki ni fihi syawati dalam tutupe janin apa al janinu apa janin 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 wetar fa'in kulta annasu iku yakfulun iku nanggung al-yatima li'annaum karansudin nasiku ya rauninga liung yatim ajizan ing apes li sibau karansi li'i yatim wa amma hadana pun utawi iki wong
Iku fabalikun tumeka, iku wasbalik kodirun kuasa ala kasmi ngatasi mergawi. Fala yaltafitun mengkora noleh sopa annas ilaihi maring hadha. Waya kunu ngucap sopa annas huwa utawi hadha iku mitruna sepadani kita. Fala yastet mengkora pecah temenanan sopa hadha di nafsi korona adewini hadha. Fakun ingkana lamun ono hadal qadir apa ikang kuasa batolan iku wong kang nganggur faqad sadaku monggo teman bener sapa Anas fa'alaihi mengatasi hadal qadir al-kasbu temer gawe wala ma'ana narno arti mawujud li tawakkul fi haqi dalam hai hadal fa'inna tawakkula iku maqamun min maqamatiddin yusta'anu tinggo tulungan apa bihi apa tawakul alat tafarruh ingatasi meliki meliki tofokus lillahi ta'ala fama lil batal wa tawakul mongko orang hubungan iku mawujud kaifala ala kota lil batal ketua nganggur wa tawakul lan tawakul wa ingkana lamun ono sobo qadir iku mustahilan ketungkol billah mulaziman tetapi li masjidin au baitin wa huwa ala utawi hadal al-qadir iku muadzibun melanggengnya alal ilmi wal ibadah fannasu iku la ya'lumunahu waramaitu sobo annas bitar kil kasbi dalam meninggal bergawe wala yukallifuna naura merti-merti dhalika mengkono-mengkono al-kasab balishtighalu baliutai ketungkule al-qadir billahi ta'ala yukarrir iku netepakan apa ishtighalu hubbahu ing demeninggone qadir fi kulubi annas hatta yahmiluna sehingga nggawa sapa annas ini maring qadir sing ahli ibadah fauqa kifayatihi ing rizki sing sakdure kecukupane qadir wa inna ma'alayhi ra'ing pastinaiku ing atasi qadir Allah yang liqa dan orang nutup sapa qadir sing kuasa mergawe al-baba ing lawang wala yahrobalan ora melayu ila jabalin maring gunung mimpaini nasongko antara menungso wama ru'iyalan urati tingali ilal ana maring saiki tumeka maring saiki sopo alimun aw abidun istagroko kang ngentek no kang ngentek akan sopo alim aw bid al aw kota illahi ta'ala wawa lan utawi alim iku fil amson dalam kota ora ditingali famata mongko mati ju'an krono lesu wala yura lan ora ditingali sopo abid kotu klan babel berbas balau arada balik lamun ngarepno sopo alim au abid ayat amai tau paring mangan somo jemaat minan nas bigori karo ucapane alim obadin lakodaro mongko yaktini kuoso sopo abid alihi ingatasi ayut aima fainaman mustini wong kana kangono suman iku lillahi ta'ala kana mongko ono sopo ta'azir jalla iku lau iku nulungi maring man wa man ishtaya ketunggul billahi azza wa jalla alqawni ba'akan sopa Allah hubba ingduman man fi kulubin nas wa sakharan dunduk no lahu kul kulub kama sakhara kaya nunduk akan sopa qalbal ing atini li waladiyya maring anak om faqad dabbara wa ma'alam wa alam alhamdulillahi rabbil alamin barang istiqomah ala ilmu manfaat alhamdulillah rabbil alamin wa sallallahu ala muhammad.